Kalau cerita sedikit tentang Nabi Nuh. Nabi Nuh itu nak ngendikane para ulama, awal rasulin ba'athahu wa fil ardi. Jadi rasul pertama sinten Nabi Nuh. Adam boten dihitung, kok dianggap namung nabi sing ngurusi putra putrine piyambak. Idris nggih boten dihitung, dianggap nabi sing nggih nabi ngoten mawon. Terus Nabi Nuh napa istilah awal rasulin ba'athahu wa fil ardi. Karena urutannya kan belum Adamun, Idris, terus Nuh. Jadi Nuh itu generasi ketiga dari urutan Nabi. Tapi dari urutan nasab yang pun banyak. Nabi sing khas Rasul dimulai Nabi Nuh. Terus umatnya Nabi Adam, kados jenengan kula sakniki ini Sulaiman mboten Bani Adam, min dzurriyyatin Nuh. Nggih, dados generasi Adam, Idris niku entek. Kantun tiang 80 sing selamat sing derek praune kapale Nabi sinten. No, mulane tiang sing sakniki urip zaman Rasulullah niku tiang sing sakniki urip niku diistilahno teng surat Isra dzurriyyata man hamalna ma'anu innahu kana abdan syakura. Dadi nggih tiang-tiang sing sakniki sedanten istilah apa dzurriyyata man hamalna ma'anu innahu kana abdan syakura. Terus kula jenengan sedanten niku turunane tiyang 80 sing nderek teng kapale Nabi sinten. Artinya kita harus bangga biar mau disterilkan ya, karena kita sudah disteril, nasabnya diperbarui. Jadi sing liwat Qabil nggih sing wis bulet-bulet niku diperbarui lagi, kita pakai nasab napa? Nasab baru. Ya niku 80 orang sing semuanya napa? Mukmin. Terus setelah itu ya kita cemari lagi, terus aniki gitu, macam-macam. Nah, terkontaminasi lagi, parah menes aniki. Nah terus ciri khas tiang dakwah niku benten-benten. Nabi ulul asmi kesepakatan ulama niku gangsal. Ya, Nabi Nuh, terus Ibrahim, Musa, Isa, Nabi Muhammad. Tapi satu-satunya Nabi ulul asmi sing Nabi Muhammad nggak boleh mengikuti tradisinya itu kepada Nabi Nuh. Kalau Nabi Nuh nampun duka nu masuk Nuh sa anak putu. Nah es masuk Nuh sa anak Nuh putu. Jadi Rabbila tadar alal ardi minal kafirin anawa tayyara innaka intadarhum yudillu ibadaka wala yaitu illa fajiran kafar. Gusti tiang kafir itu musnahkan sa anak turune. Engkau misalnya wong kafir itu kok dia anak turun, yo anak turunnya ya elek bisa. Wong aneh wong gendo ya mesti dadi nopo? Gendo. Iku pikirannya Nabi. Lha iku sing nyuwun sewu gak dicocoki utawi dibedakno teng syariat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Syariat Nabi wong gendo iso dadi anak soleh. Meskipun kowe ya rada bisik-bisik soleh iso dadi anak gendo kan ya dadi niku yo yo cobi RC. Iso diwale nggih saged napa? Diwale. Tapi yang jelas niku ini nggak bisa diikuti oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Makanya dalam Thariqah Sadiliyah, niku Abdul Hasan As-Sadili niku ngendikan jelas. Umpama ilmune Nabi Nuh kaya ilmune Nabi Muhammad, anna fi aslabihi main yu'minu billah. Kalau andekan Nabi Nuh itu tahu kayak yang diketahui Nabi Muhammad, bahwa dalam punggung-punggung orang kafir itu ada zuriyah, ya ada sperma zuriyah calon mukmin, maka Nabi Nuh tidak boleh atau enggak berani masuk ke kaumnya. Kalau nak mateni wong kafir, berarti dia mateni potensial mukmin yang sekarang sedang dibawa orang kafir. Itu repot. Itu nunjukno nak Nabi Muhammad itu secara ilmu luwih hebat timbang ilmu Nabi Nuh alaihi salam. Mergo jaga potensi. Dan itu dibuktikan Allah. Ini ku malakul jibal matur teng Rasulullah siap menghabiskan orang Quraisy. Terus dari Nabi Muhammad, kulon siapa ini teng kitab Bukhari, teng kitab Sahih, asallahu ayyukhrija min aslabihim may ya'budu wa la yusyriku bihi syai'an. Ojo piye-piye iku mereka iso wae sok ben duwe anak sing iman be Allah la yusyriku bihi syai'an. Tenang. Abu Jahal dia anak jenenge Ikrimah wali merah karuan. Ikrimah bin Abu Jahal.
top-tope sahabat sing bela Islam jenenge Khalid. Khalid ku anake Walid. Walid ku gendho-gendhone wong sing musuhi Kanjeng Nabi. Sapa sing ora roh jenenge Walid bin Mughirah? Jenenge Walid. Abu Lahab duwe putri wayu melok hijrah jenenge Darrah. Anake Abu Lahab. Sampai pas derek hijrah teng Madinah digojlok mek tiyang-tiyang Ansor, tiyang Muhajirah. Mayuni angki imanuki sayan. Kowe ora bakal imanan tampa wong bapakmu kafire dinas Quran. Bapakmu kafire. Akhirnya matur Rasulullah duka. Bagaimana mungkin Anda menyakiti keluarga saya di depan saya, katanya. Barang karya Nabi duka, terus sahabat itu toleransi yang germakmu medar lalu mau coba tabat jaga itu sangat-sangat apa menyinggung. Mulane maca Quran ya hati-hati. Mergo riyen wonten tiyang munafik damel masjid. Niku imame men maca abasa wa tawalla anjaulam. Ben wong eling nak Muhammad tu tau salah, lha kurang ajar kok kanthi wong gendole, mulane wong hati-hati. Kalau maca Quran kok diniati menang salahe Nabi Muhammad. Mulane wong iku ya akeh. Ane ada kaya kuwi ra paham semua coba kono karep-karep. Sing penting cepet nang bar wis bar wis. Kemudian nak traweh, Rabbul Yasin wa Akbar. Parah. Jadi macam-macam dunia macam-macam. Nah saat ini kita bener teori ini Nabi Muhammad kata gendora salat anake melok TPQ, anake poso bapake rong poso. Anak iso salam bapake ra iso napa? Salam nunjukno nak wong fasik ora mesti anake tetep napa? Nak wong saleh anake fasik jarang, enake mati Nabi Muhammad jarang. Paling anake kiai alim paling medun ra alim, tapi kan gak nganti fasik. Jarang nganti fasik gendho teman-teman, paling medun sithik-sithik engko balik meneh. Paham, tapi gak jarang. Nah, iku sing syukur. Iku sing bedane syariat Nabi Nuh mbek syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cara kula nggih bener Nabi Muhammad. Saniki sampeyan hitung mawon. Niki dawuh Abdul Hasan As-Sadili. Nabi Ibrahim secara lahir kan di bapak Azar. Gitu kan Nabi Ibrahim secara lahir kan di bapak sinten? Azar. Lah misalnya Nabi Nuh itu menangi Azar, terus Azar dipasutno. Sing kena iso? Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim mulai awal zaman dia anak Ismail. Ismail kena bisa. Padahal sangka iki kok lahir kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuntas. Paham? Mulane jare perasaan saya dadi piye Nabi Nuh kok ora nganggo ilmu Nabi Muhammad. Cara Nabi Nuh cek sugeng. Lah ora roh Nabi Muhammad kok wong dhisik aku kok nakut. Iki mau cerita, jadi dunia itu ono ilmu, ya ono ilmu, ono hero itu sentimen. Nah ini terus sekarang jadi torekoh besar di dunia. Sing sitok torekoh Abdul Hasan As-Sadili, sing sitok torekoh Haddad, sing gada ratib Haddad di sini. Abdul Al-Haddad. Sayyid Abdul Al-Haddad itu Sayyid paling khusyuk, mulai cilik wuto. Nunggu syukur ya karuan. Lahir wuto, bapaknya sujud syukur. Alhamdulillah anakku wuto. Minimal es aman sangka maksiat mripat piye di bapak kok saleh. Dadi aku anake putu iku sujud syukur sumeneng alhamdulillah anakku putu minimal wis maksiat aman sangka maksiat putu. Ya jadi semua wali-wali wis beda. Niku Abdul Haddad nak ngendikan wong kok seneng maksiat utawa mentoleransi maksiat faqat ahabba ayyuk sawahu fi ardi, berarti dia seneng nak Allah dilawan di maksiat ini bumi. Ketat Abdul Haddad itu ketat sekali, sing aran Nasoif Diniyah, sing aran Risalatul Muawanah, sing Ratib Haddad, sing masyhur kan apa? Ratib Haddad. Saya hampir baca banyak sekali karangan beliau, saya baca khatam. Tapi sebanyak-banyak saya baca karangan beliau masih banyak baca karangannya Abdul Hasan As-Sadili, karena rata-rata Kiai Jawa itu dalam ini ikut Thariqah Syadziliyah. Jadi Thariqah Syadziliyah tapi rotibnya adalah rotib nopo Haddad. Nah Abdul Hasan As-Sadili ngendikane ngeten. Dan ini semua Kiai Jawa pakai makalah ini. Man ahabba alla yu'sawwahu fi ardi faqad ahabba alla tadhara maghfiratu wa alla tadhara syafaatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wong kok kepengen dunia steril sangka maksiat berarti seneng Allah ora ketok maghfirah. Ya seneng Nabi ora ketok duwe syafaat. Allah ketok maghfirah ya mergo ana maksiat.
Oke, Jawa nganggo iku kabeh. Iku umate fasek-fasek. Ini banyak kepentingan. Selain ini dia ya rontok fasek barang kadang-kadang. Mengenai para kesadili dijaya di Indonesia. Gara-gara saya tidak tahu apa itu karena ikhlas apa karena perhitungan tadi itu mergo. Masyhur. Wong kok seneng dunia steril sangka maksiat berarti seneng ora ketok maghfirah oleh Allah Subhanahu. Hasan Sadali duwe murid jenenge Abdul Abbas Al-Marsi, ana sing maca Al-Mursi. Jan iki wong maca Mursi kabeh mergo ono Nurdin nama Mursi. Abdul Abbas Al-Mursi ini sing di murid Ibnu Athaillah As-Sakandari sing aran kitab menawa Hikam. Kitab Hikam melok Sadiliyah wong debak guru Abdul Hasan apa? Asyadi. Lan iku di Hikam wonten cerita seorang wali teng multazam donga ya Allah, selamatkan satu-satunya permintaan saya adalah selamatkan saya dari dosa. Rampun bener cara donga ora sakral. Tapi jawabnya Allah niku fa'aina ad'u ghufran. Nek kira dosa blas sifat ghafurku tak ada kok ndi. Wong kok ora tau apa dosa. Dene kuwi ape nganggurno sifat ghafurku. Akhire ra sida dungu. Nah, mulane kula ora ndonga ngono perkarane. Nah, nek kula niku kiai paling tenang. Krungu kabar sampean fasik kula tenang mawon. Banyak kepentingan. Macam-macam. Lah iku yo ono bener. Piye-piye ana bukti Umar kaya ngono fasike nggih mati husnul khotimah. Khalid kaya Nabi Muhammad perang kalah ning perang Uhud itu gara-gara Khalid bin Walid. Kaya ngono akhirnya ya husnul. Lah wong saiki ku gembeng kabeh. Gobloke ngene wong saiki. Nak maca sejarah iku siap Khalid bin Walid kafir ngelawan Nabi mati husnul khotimah. Umar selawase musuhi Nabi mati husnul khotimah dadi tokoh Islam. Tapi nak kowe ning hidup nyata di tangga fasik kowe ra siap bayangno ana kemungkinan husnul khotimah. Lah yo ilmu kok ora dadi perilaku. Ini tidak fair. Harusnya Anda kalau sedang punya bapak fasik atau tangga fasik juga Anda membayangkan ada kemungkinan husnul khotimah sebagaimana kita baca dalam sejarah. Tapi kita itu orang wis gedhe mbok wong sawangane mesti sul khotimah. Lagi repot. Nah mestinya ora usah ngoten, nggih biasa mawon wis. Nanti kalau mau cerita-cerita kalian tamu wonten tiyang mati ini oplosan. Ya mati oplosan, nunggu oplosan terus mati. Ya mati tenan ra urip ini. Kalau dia bingung waduh. Kalau kenyolati wong Islam saya sakit ibu, sakit dulur-dulure wis. Kalau cerita niki mati jarene tiang-tiang mergo oplosan, tapi sing mesti ya dijabut Israel enten mawon ora ilmune kula ya meneh. Sing jelas niki kula jenengan ya ora Rasul Khotimah apa ora. Mungkin suatu saat kita ndak tahu napa matine kula jenengan Rasul Khotimah pas selingkuh napa pas mabuk ya ora roh. Padha-padha ora roh. Ya ana kemungkinan kita Rasul Khotimah mun lagi mikir awak piyambak merasa mikir mayit itu penting betul sampean pikir ya ora anake jenengan. Pangeran ya duwe carane ngukumi. Lah lha apa sampean bantu mikir pangeran ini? Wong sampean ndak dimintai pertimbangan kok usul lah. Sing tetep mikir apa ya Gus. Orang tuh nunggu komentarku piye sebule. Mulai sudah mikir awake dhewe ya dhewe ra mikir Gus Khotimah. Wes kalau sing wanita kok piye hukume biasa aman. Cara mayite jemben Gus Warga utang jasa be kula. Kok tak netral lho. Tapi kula ya ora Gus Warga to ora wa gereja iku ora. Tapi yang jelas Rasulullah itu luar biasa. Nabi Muhammad itu luar biasa. Kanjeng Nabi niku diaturi putrane Abdullah bin Ubay bin Salul iku ora munafik bin nasil Quran. Eling-eling munafik Abdullah iku munafik bin nasil. Iki kiye-kiye sing keren-keren ben tau ngaji iki. Nah ora tak tobatno. Abdullah bin Ubay iku munafik bin nasil Quran. Wis dinyatakan Quran bahwa cah elek iki munafik. Mergo darani Nabi kaya asu kuru, ula kucing kuru. Jadi Abdullah bin Ubay ati yang Medina asli. Ketokohannya tergusur karena ada figur yang bernama Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini aslinya merokokasi tiang-tiang Arab. Iya, perantau kok berhormati. Kita ini penduduk asli. Mulane masyhur kata-kata yang Arab. Samin kalbak yakulka. Asumu lemok nongkor amalan gue. Maksudnya nyindir Nabi Muhammad. Akhirnya
duka pangeran. Kok nabine disinggung, dipadakno ngelemokno kucing kok mangan kowe. Ngelemokno asu kok mangan kowe. Akhirnya Allah ngutus Jibril kon nyritakno iku Nabi Muhammad, yaquluna la irja'na ilal madinati la yukhrijanna al-'azzu minhal azal. Mereka itu berkata, di semua penduduk penjuru Madinah memprovokasi orang-orang Arabi Madinah, ayo engkau Muhammad kita usir. Maksudnya layu khrijanal azzu, kita orang terhormat sebagai penduduk asli harus mengusir semua pendatang sing statusnya al-azal, orang-orang hina. Paham ya? Itu yang diceritakan Quran sudah diperhalus. Sebetulnya bahasa Abdul bin Ubay lebih elek lagi. Samin kalbak yakulka. Samin kalbak yakulka. Asu melemok nongkok rapangan. Allah nyeritakna itu sudah diperhalus. Jadi omongan Abdul bin Ubay, yaquluna la irja'na ilal madinati la yukhrijannal a'azzu minhal azal. Lha nek elek-eleke wong iku Abdullah ku dia anak santri soleh mondok ning Kanjeng Nabi. Matur ya Rasulullah. Kula suwun bapak kula nakal, salahe mboten karu-karuan. Kula suwun jenengan nyolati bapak kula. Rawuh Rasulullah. Ora ngono tok, nyuwun sewu ya Rasulullah, jobahe jenengan niku. Kula suwun kersane didamel kafane bapak kula. Maksudnya gue ngancam malaikat kan udah pakai jubah siapa? Jadi malaikat iso diteror kan, wedi kan? Maksudnya kan iso nggo teror ning malaikat negara. Coba kamu nyiksa ini orang ini pakai jubahnya siapa? Dituruti Nabi, jubah Nabi dicopot, dikeno. Wong Islamnya ora tau dibungkus mbek jubah Kanjeng Nabi. Abdul bin Ubay dibungkus mbek jubahnya. Barangkali kan blonyo itu. Kan itu nih Nabi jubah. Gitu nih Nabi iku barokah. Saking apike Kanjeng Nabi. Wong jiwa elek-elek koyo ngono. Jorok tenan aja iku elek dituruti. Allah nggih tesih biasa, maksudnya enggak direaksi itu masih biasa. Pas Nabi badhe nyolati dicegah oleh Umar. Alam yakulillah, alam yakul dua kata wadilun. Apakah bukankah dia yang mengkritik engkau ya Rasulullah, dia komentari engkau begini cangkem elek ngene yang keluar dari perang Uhud terus. Oh itu elek. Terus dari Kanjeng Nabi, "Anni ya Umar." Dia nyingkir ke aku Umar. Nabi itu nabi agar gak dilarang ya melangkap. Maksudnya Nabi itu nabi ra koyo kowe ra kakan perhitungan Nabi itu kan beda. Nabi itu lugu Bang, Nabi itu cerdasnya mergo nubuah, artinya lugu. Bertengahkan perhitungan. Nyempet. Nah, pas Nabi posisi badhe salat nembe Jibril turun wala tusalli ala hatim minhum mata bada wala takum nawa ala kubri. Jangan sampai kamu nyolati orang munafik. Kundur. Dan Nabi kundur jare ahli tarikh. Aslama min hadhil waqi'ah. Ku alfu baitin min ahli sinten Abdul bin Ubay min ahli Abdul bin Ubay. Gara-gara sikap Nabi yang sangat-sangat toleransi. Itu ada 1000 keluarga Abdul bin Ubay menjadi mukmin baik. Padahal mereka orang-orang yang sudah berhasil diprovokasi Abdul bin Ubay. Nanti kita mengambil lagi Madinah dari tangan pendatang. Maksudnya Kanjeng Nabi Muhammad. Tapi gara-gara simpati Nabi yang simpatik, wong kok apike ngono, dinyak delek kok tetep teko. Coba dijaluk digek. Wong kok apike ngono. Iku ra kuat nara Nabi. Do iman kabeh, munafike ilang. Barokah sabar mbek ngempet. Lah saiki paling ra kuat iku ngempet. Paham ya, tadi kiai saiki ngedemi hak paling gak kuat. Ngempet. Cuma ra nganti ngebom ngono tok pitane, paham ya. Tapi kan grutune iku ra nguati wong ya. Ngempet ora kuat. Padahal syaratnya dadi tokoh kuat napa? Ngempet. Nah, anak rapat ngempet aja umat Nabi Muhammad, melok umat Nabi Nuh. Lah umpama kabeh kiai ra kuat ngempet, mungkin kowe ra dadi santri, bapak ndise mbah rong salat wis tuntas kowe. Wong mbah mesti rong salat kaya dadi kiai kereng. Lah umpama wong ra salat dituntasno pangeran sak kuwene ra tuntas. Ya ora. Lho kok sak munafik jawaban. Wong buyutem yo rong salat, ada ana ora salat tegas. Lah misalnya buyutem dhisik ditegasi sambil bledek. Kowe ra gak duwe aneh-aneh, biasa wae. Mane iki alim sudah burung fase ke sembiang, iso wae sing fase iki sok ben husnul khotimah. Tapi kira usah bayang kok nang sing saleh iso sul khotimah, kowe bayang suudon berarti ora usah ngono, dibalik wae.
sing elek mbok bayangno husnul khotimah, sing apik mbok bayangno husnul khotimah. Padha-padha mbok bayangno husnul khotimah. Wong modal dzon ora terbukti Allah, ora ana pertanggungjawaban. Iku jare Habib Hasan Asadali, ilmu Nabi itu kurang, maksudnya tidak sesempurna ilmu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya nyatanya dia tenan, saat ini terbukti kan, umpama Azar jadi umat Nabi Nuh tuntas betul. Lana Azar tuntas, Nabi Ibrahim tuntas, tuntas Ismail, tuntas Bani Kinanah, tuntas. Padahal kaum Quraisy turunannya Bani Kinanah. Wa adnanu fil arabin intazawil ulumin nasabiyah ila zabi Ismailan isbatuhu. Namun jelas mengkaji Nabi ngendikan inna woha ikhtara min waladi Ismail Bani Kinanah wakhtara min Bani Kinanah Quraisyan wakhtara min Quraisyin Bani Hashim wakhtarani min Bani Hashim fa'ana khiyarun min khiyar katanya. Allah memilih Bani Ismail terbaik Bani Kinanah terbaik Quraisy terbaik Bani Hashim. Saya dipilih dari Bani Hashim. Lah umpama Nabi sinten Azar ya. Azar melok umat Nabi Nuh tuntas betul. Tuntas mergo kafir. Padahal dengan tuntasnya Azhar sak duriyai tuntas. Jadi kita benerin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umpama oleh maksudno Nabi ku kesembadan, oleh maksudno. Wong Mekah Quraisy entek. Nah wong Quraisy entek ora ana Bani Umayyah sing iso memimpin Syria, sing iso naklukno Andalusia atau Spanyol. Terus sing iso naklukno Bani Abdi Samsin iki kelompoke Bani sinten? Umayyah. Umpama bapak tuntas Islam minoritas. Mergo mau lahir saka turunan minoritas. Tapi baru kayak Nabi sabar akhirnya era anak wis wae nggih. Eling-eling Abu Lahab dia anak Darrah. Khattab dia anak Umar, nggih. Walid dia anak Khalid. Abu Jahal dia anak Ikrimah. Iku era anak wis dadi wong alim. Era putus tambah ra ketara wis ketok wong saleh tenan. Lalu kita iso bayangno, butuhnya Abu Jahal misalnya jadi wong alim terus misalnya jenenge sapa bin Ikrimah bin Fulan, maksudnya mereka bin Abu Jahal gitu kan. Bang sapa? Karo. Mulane Quran angennya wong khusyuk ngene, dadi wong khusyuk kadang dinyek Quran. Mulane wong khusyuk kudu siap, ben ra khawarit sampeyan elingno, ben dadi wong alim manut Quran. Idza darabtum fi sabilillahi fatabayyanu wa la taqulu liman alqa ilaikumus salama lasta mesti kok tabtahuna aradul hayatid fa in tawayu maghanimu katsira. Quran nanya wong saleh ngeten kadzalika kuntum min qabl faman nafahu alaikum fatabayyanu. Jadi misalnya ngeten nggih contoh paling gampang. Pokoke kejadiane nyata ngeten nggih. Ada kelompok cara sakniki niku sak peleton mriku wonten Usamah bin Zaid. Ada beberapa sahabat Ansor. Tukaran mbek wong kafir. Terus di antara sahabat itu ada yang kepotong tangannya. Tak didono silsilah ayat ini, kepotong tangannya. Terus orang kafir itu didesak terus hasilnya terdesak. Lalah ketika terdesak itu angkat tangan terus maca asyhadu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Ambek Usamah gila itu Usama, tapi rata-rata riwayat mengatakan Usama. Pokoknya mbek sahabat. Cara kula mubalak muni pokoknya sahabat ana. Kula kan punya tradisi ulama nyebut nama. Cara kula mubalak tak sebut pokoknya sahabat. Ditusuk, mati. Nabi tunggu entek ngame oleh tunggu. Bagaimana mungkin Anda membunuh orang yang sudah melafadzkan la ilaha illallah? Pakai fabika bila ilaha illallah. Kowe sok ben tanggung jawab nang kalimat la ilaha iku piye? Tapi nama qolaha taqiyatan. Mereka itu mengatakan itu karena taqiyah, takut pedang terus dia melafadzkan itu. Nabi itu yang nopo gitu, yang nabi itu beda. Pokoknya itu selafat la ilaha illallah ora oleh kok pateni. Sebenarnya tanggung jawab ning akhirat. Wonge sing ngomong mun nate baca tangan kula niku tangan kula putung. Bareng dekne terdesak muni la ilaha illallah mboten nabi, pokoke mateni kula tetep bener. Ora iso. Piyambak iman itu mau golek takiyah, golek aman. Afala syakok tak angkol biya, ini dadane delok apa ngono tenan apa ora. Nabi cek tuh kok. Walhasil terus pangeran oleh gojlok itu luwih mandi. Ini gojlok kadzalika kuntum min qablu famanallahu alaikum fatabayyan. Lho kok ora eling. Umpama zaman kowe kafir dintekno ambek wong Islam. Ra yo entek. Kowe ya yo tau kafir. Bareng Islam jadi mayoritas kowe masuk Islam.
Lu ora tak curigai, kowe masuk Islam mergo aku wis menang, saiki Islam mergo aku mayoritas. Pateni pisan. Dulu wangi sahabat sadar. Mayoritas sahabat masuk Islam kan gak ada Fathi Mekarnya setelah Islam mayoritas mereka idza ja'a nasrullahi wal fathu wa ra'aitan nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Kok aku ora curiga mek kowe masuk Islam padha Islam wis mayoritas. Muga aku curiga ngono kowe ya tuntas. Dulu wangi. Lah wong saleh kudu sadar ngono. Dene zaman mondok iku ya turu-turu, ora tau sinau. Bareng dadi kiai nertibno pondok kaya dene ora tau nakal. Lha iku ora kadalika kuntum min qablu, faman nawwa alaikum. Zaman dadi pegawai negeri mulai itu, zaman sugih mulai itu, puan tuwek tobat dengan kabinan takwa men astagfirullah, astagfirullah. Ketemu wong ora ning masjid, wong ora tau ning masjid. Lah kok dhisik piye? Engko tuwa-tuwa ning masjid kok gegerem. Soleh-soleh anyaran debutan kok gegerem. Lah iku pangeran anggo wong soleh kadzalika kuntum min qablu. Kowe dhisik piye eling to kowe dhisik. Terus taman nawa terus diparingi hidayah pangeran. Lan fatabayan wis saiki ora usah nemen-nemen wis biasa. Mane ana kiai rada kurang ajar, kiai jujur be kiai apik. Padha tuwae. Sitok tegas nek ana santrine pacaran, sitok ora tegas. Padha tau pacarane kiai loro, padha pacarane, padha tau kuliah. Sing kiai rondo rapati tegas meniki. Cara kuwi tegas zaman nom. Tak lemah apik. Tegas kok setuwe, jan kes mati, mesti wae ora arah pacaran. Saiki santri kubur pacaran doamu. Ya, tapi kan mari rusak. Lah roh jare sapa kowe? Ya jare aku mergo tau patun. Umpama zaman iku ke ditegasi keimu terus ke diboyong, ora gak dadi wong. Jadi ketemu ngono perkara. Lah pangeran nang nyek wong saleh kadzalika kuntum min qablu faman. Jadi wong saleh iku ya kudu ngaji, Pak. Nek ora ngaji marai sok saleh, Pak. Lah wong saleh iku ngaji. Kulo niku kiai pengalaman. Mane kulo ora tau tegas. Mun wis ngene-ngene ae serah ngene. Dadi wong kudu sadar. Mbah buyutmu cek rong salat, mbah ora salat, bapak merondok mampu salat. Anake wis kiai papoh. Apa nyuwun pengen ora salat. Iki itu buyutem sih. Malah buyutem ora salat itu nganti mati. Wong saiki ora salat terus mesti nganti mati, sowe Gus Nur. Wong kudu eling kadzalika kuntum min qablu. Nah cara bahasa Arab kuntum kue mbok yo eling zaman di. Ya mulane wong iku kudu ngerti wong-wong Islam sing saiki sebagian turunane wong kafir sing didongakno Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane sing biasa. Anggap ae ana wong kafir tantangan go dakwah. Wis ngono ae. Nek mereka harbi yo kita lawan, nek ora harbi dianggap sistem sosial sing dadekno kita iso napa? Gak. Nanti kalau nanti tanggleti tentara sing tugas di Papua, ya piyambake termasuk Muhyiddin senang sekali sama saya, sowan saya. Gus, Anda termasuk ulama yang setuju NKRI harga mati apa enggak? Kenapa tentara aktif? Ulon piye takok ngono ora roh. Cuma nak Papua termasuk Indonesia aku seneng. Bedanya apa, Gus? Beda aku kiai. Bedanya begini, kalau Papua termasuk Indonesia, artinya ada peluang dakwah, ada PNS Muslim, ada pedagang Muslim, ada komunitas Muslim yang kerja di sana tanpa visa, tanpa paspor. Dan ini menjadi awal dari dakwah dan sebagian mereka berhasil mengislamkan orang Papua. Jadi saya tahunya pokoknya NKRI itu ya dengan NKRI maka ada peluang dakwah. Ya segitu saja tahunya saya begitu. Jadi ini tetap kesiap, masih siap namakan NKRI. Tak terang loh, pikirannya kiai semua tok malah boleh siap. Mau hubungannya, maksudnya serokul boleh. Nah sebetulnya orang kiai-kiai yang nyabari wong fase itu yang mau pikirannya gue lahan nopo dakwah. Ini semua nopo. Yang melani kulo niru baru kayak Kanjeng Nabi toleransi keluarga besar Abdul bin Ubay terus. Ya sami melani kulo suwon sampai anak tonggo terkenal fasek mati naga nuzur ya teko. Baru kayak sampean teko mungkin ibunya orang soleh, saudaranya orang soleh. Yang mereka tersanjung terhormat kalau anda datang. Lah soal dekne fase kok tak salat iku urusane mbek pangeran. Lha apa pangeran ku warai?
Apa demo? Harus gini Gusti Anda. Kalau enggak gimana ini? Enggak tegas. Aku sok pengen harus roh carane. Malah kok warai. Ya bener di sunnah agena zaman wa mayamut walam yatub min dzambihi fa amruhu mufawadun dirabbi. Ana wong mati kok orang tobat, ya urusane pangeran. Sing aran sapa iku yo ora ros wae ngomong ngono wae. Wa mayamut walam yatub min dzambihi fa amruhu mufawadun. Tapi ono mati kok orang tobat, ya empok urusane pengira. Apa meneh donga ning mayit itu kan donga enak kan. Gusti nek apik ya tambahi nek elek sepuro, soe niki pun urusane jenengan pun. Nek Imam Syafi'i luwih elek meneh nak ndung. Tapi elek apik. Imam Syafi'i nate disomasi mbek keluargane mayit gara-gara donga ana mayit Saliruhin mati kan. Imam Syafi'i diaturi, imam besar diaturi. Delok mayit Ruhin ngene tok ngendikan Imam Syafi'i. Ya Allah, jenengan tetap pangeran tanpa nyiksa niki. Nak enggak menjadi kebutuhan engkau, rasa siksa mbar ora ampun. Mulai. Jadi pokoknya jenengan iku ora di kebutuhan nyiksa tiyang niki. Nak mboten dadi kebutuhane jenengan ngibarno mawon rasa napa disiksa. Mulai. Mulai keluargane mangkel. Tintani tenan-tenan muni ngono tok. Dan iku keluargane nyipi ketemu mayit itu, ketemu Ruhin. Coba Imam Syafi'i itu kasih hadiah, barokahnya doanya dia saya terbebas dari azab. Jadi nak tiru apa nak main dipisau itu. Tapi kula wani, kula bolak-balik meraktai nonton won. Nah, kula wani. Wae nak rada terkenal ngalim rada enak, rada ditoleransi to aneh-aneh rada enak. Ora iso ora wis. Kula sering pemenang nama itu wopoh banget dan cek wani guyon kalau mbak anak putune. Mulai sekurung kabar nak anak putune bosan ngerumat nanti semalam wani. Gus dengan iya, tapi aku nak tenanan dong aku malah ramandi. Tapi juga bos tangan aku nak tenanan malah ramandi. Tapi nak dong aku tenanan berarti nganggep apa kayak polisi, nak gak prosedur gak ditompo. Pangeran Rahman Rahim ora pas lah ditompo ae. Ini Gus tenanan lah penting dong. Juga aku kayak Imam Syafi'i, ya Allah nyiksa mayit niki mboten kebutuhane jenengan. Jenengan tetep pangeran tamu nyiksa niki. Pun barno mawon. Ora kok muni sepuro pun barno mawon. Lah ibu terus akhirnya banyak yang mengaplikasikan doanya Imam Syafi'i tapi dimodifikasi. Masyhur wa anta ghaniyun an adzabi. Setiap dengar ana tambahi wa anta ghaniyun an adzabi. Engkau tidak butuh menyiksa ini. Yang menyiksa ini tidak menjadi kebutuhan engkau. Tapi cek parah Mbah Khalil Bangkalan, Imam Syafi'i cek parah Mbah Khalil. Mbah Khalil Bangkalan parah, masyhur, mutawatir. Ada mayat orang kaya di Surabaya, beliau ditunggu orang banyak karena zaman itu orang paling terkenal alim itu Mbah Khalil Bangkalan, gurunya Basim Asy'ari. Siapa yang enggak kenal Mbah Khalil Bangkalan? Syekhona Khalil. Bareng toko tinta ini wong akeh kon nakin mayat mung ngene tok. Ya Ji, aku sibuk pe mulang. Kok nak ditakoki malaikat muni ngenteni aku ya ora. Ya wae nak ditakoki malaikat muni ngenteni ketua rombongan ya sak mulah wis. Wis ngono tok. Ora ono mangane loro yo terus wong alim. Piye maksudnya? Sing tukang niru niki Mbah Bisri apa Mbah Mus ngger pidato teng pundi ya. Ya apa kang ditakoki malaikat muni rombongane Bisri. Enggak pengen dari aku malaikat. Jenenge takok ketua rombongan apa tak anak buah. Lalu kabar-kabare Mbah Khalil akhirnya jawab ketika ditanya para kiai, "Lah nek jenengan takok gawe ngenteni ketua rombongan jam Nabi Muhammad." Malaikat bukan nakir ya ora wani ngadepi Nabi Muhammad. Ya gak level le mosok. Mau aja Nabi kekasih pangeran kok takoki. Ya repot wong jadab-jadab itu repot. Tapi sing jelas apapun itu kita kudu ngerti bahwa eling-eling ayat kadzalika kuntum min qabl. Jadi wong kudu eling asal usule dhisik-dhisik. Ana wong nek fanatik nasab. Monggo paling nasab kiai teng Jawa paling banter nasab mau 3-4 bariku mbake awam meneh. Sing boten Habib lho, sing Habib karo Rasulullah sing boten Habib lho. Hitung ayo, misalnya sing bangga Wali Songo tok Kali Jogo bariku ayo sapa? Bol sapa bandar sapa bar Kali Jogo sapa bapak ayo? Adipati ini. Milotek to. Tuntas tetep kok. Ayo contohno sapa?
Kuwi kiai, bapakku kiai, mbae buyute wis. Iku eling-eling napa kadzalika kuntum mingko. Nah kiai liyane malah nak daerah Pantura aja mendingan kata sing pun 7 turunan 8 turunan. Saya kata lah sing jarang tapi. Benar, soalnya eling-eling ya, pokoknya mau sindiran kadzalika kuntum mingko. Itu yang Nabi Muhammad buatan segaris dengan Nabi Nuh. Nabi Muhammad jelas-jelas kena khitab anit tabi millata Ibrahim napa Hanifah. Kon anut napa tradisi ini utai milai Nabi Ibrahim. Nah milai Nabi Ibrahim faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Sing anut kula nggih kelompok kula, nak sing durakane kula jenengan sepurane sing gedhe. Iki kula suwun pokoke mbek wong fasik wis cocok ra cocok wis disabari. Soal menegakkan hukum, misalnya harusnya dihukum ya dihukum. Tapi kira usah menvonis bahwa dia pasti suhul khotimah. Karena kalau Anda begitu saatnya anak isowai sebenarnya anak soleh. Nggih putune soleh. Ngendikane Nabi, isowai bapake kafir, anak turune mboten napa kafir. Saniki jelas terbukti. Mungkin sampean saya terbukti namanya sampai nanti datang Rusia, teng Amerika, mualaf, patah sekali itu. Sing bapak-bapak kafir terus. Lah sing anak-anak pendeta sing saniki nguntungno Islam niku kuwatah sanget. Ini bapak pendeta, anake pun dadi pemikir Islam besar. Pun anak putune pun akhirnya jadi bangga. Jadi kebanggaan wong Islam mantan pendeta sampai kiai-kiai do iri. Kene mulai cilik Islam lakon pidato, kono Islam lagi rong minggu kon pidato. Teng daerah kula nek ana mualaf pidato gak ditampa. Nah teng mriki jek laris, mriki mboten ditampa. Kok enak Gus, kene Islam mulai cilik ra kon pidato, kono Islam lagi anyaran kono apa? Islam anyaran pidatone Islam kawah ngono wae repot. Tradisine ngoten daerah kula wae. Dieling-eling ya, dados syariat Nabi Nuh yang enggak diikuti Nabi Muhammad itu menyangkut apa Rabbil tadar alal ardi minal kafirin apa. Terus wonten syariat ketiga, ini syariat Nabi Isa alaihi salam. Niku ubudiyah mahdoh. Ubudiyah mahdoh belas ada intervensi pangeran. Nabi Ibrahim mesti ana intervensi meskipun intervensi bagus. Dia nak maksiat, dia jenengan sepurane sing gede. Nah, dalam kasus yang benar-benar pelik yang enggak jelas diruntrungannya, itu Nabi Muhammad niku ngikuti Nabi Isa. Ini ketika ada kasus di mana orang secara lahir itu baik, tapi ternyata mentalnya busuk. Niku ngendikane Nabi Muhammad, fa'aqulu kama qala al-abdus sholih. Ngeling-eling. Fa'aqulu kama qala al-abdus sholih. Maksudnya abdus sholih niku Nabi Isa. Niku Nabi Isa akhirnya ngendikan in tu'adzibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Dadi nek ampun mentok Nabi Muhammad anut Nabi Isa. Gusti nak jenengan siksa intu adzibhum niku kawulane jenengan. Tuhake jenengan wong milih jenengan. Tapi kalau jenengan ampuni, jenengan yang lebih punya pertimbangan, layak ndak mengampuni. Jadi intinya enggak intervensi sama sekali. Wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Terus ada tiga perilaku Nabi. Yang Nabi Nuh nak roh maksiat langsung Rabbil tadar alal ardi minal kafirin apa? Dayaro. Kalau Nabi Ibrahim berempati, kalau bisa ya fa innaka ghafurur rahim. Kalau Nabi Isa sama sekali enggak intervensi. Ini menghentikan apa? In tu'adzibhum fa innahum ibadu wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Anak ulang bingung ya anak Nabi Isa. Akhirnya kan gak ngambil sikap. Ya biasa mawon. Diundang ngoplosan mati ya teko, penyanyi dangdut mati ya teko, diundang kiai mati ya teko. Kadang ono sing cangkem elek komentari kula. Gus, anak kabeh teko bedane apa wong saleh mbek wong dolim? Lah kok wis ra bedane, nggih pun Gus ya wis kira sing bedano ibu. Karena nek mangkel kabeh kok ditekani aku ya masuk akal oleh protes. Gus, kabeh kok tekani Gus. Lah terus bedane wong saleh mbek wong dolim piye? Ya ora masuk akal pertanyaannya. Tak tak. Lah kok wis ra bedane. Pun Gus ya wis kowe wis bedano. Terus tak kok jawab sing tenanan ngono Gus. Lah nek kowe wis roh bedane dolim mbek saleh, nek Allah ora sampe warai ya ngaku teko regani tangga ora perkara. Ya kaya Nabi Muhammad nekani ning Abdul bin Ubay ngregani anake, samane ngregani tangga lah. Mergo anake tiyang napa? Saleh kula suwun sampeyan ana mayit fasik. Itu ada kisah nyata itu lucu.
Wonten tiyang niku wis naudzubillah nggih, muga ora menimpa kita. Ada orang itu bunuh diri. Padahal tiyang ini nyuwun sewu cara lahir nggih ustaz guru. Entah karena kasus apa tidak tahu. Niku hasil bunuh diri. Kiai-kiai itu karena dapat ilmu kalau bunuh diri itu gak boleh disolat, itu gak ada nyolati. Hanya orang alim berapa, akhirnya untuk kong 10 wong alim kabeh sing duwe ilmune cukup untuk nyolati wong bunuh diri, jadi malah keren akhirnya berarti. Kok kiai-kiai kono ora sing wali napa? Nyolati. Repot. Mongko mazhab ahli sunnah niku separuh. Bener ini namun separuh dalam kota iki. Nabi Muhammad piyambak ngajari nggih namun separuh. Ngajarinya hanya separuh. Iki kalau cerita nih ya, Nabi itu nak ono wong terlalu salah, niku mboten purun nyolati. Tapi ngengken sahabate nyolati. Niki rumono tenan ben sampean ngerti fikih. Nabi itu yo pancen hukum itu kadang harus separuh. Separuh gini ya, kalau semua orang mensolati orang fasik, nanti kesannya orang fasik itu podo mek wong soleh, podo-podo diperlakukan sama. Tapi nak wong fasik ora mbok solati, karena wong fasik, lalu kita ini akan kena hisab besar. Begini tak waring matematikanya tak ngono, soalnya teman nerangno sampean. Terus kowe kali-kali seneng to mbek syariat Islam, senenge kados kula. Misalnya Zaid mati gini, fasik, matinya nganggo oplosan, mati fasik. Separuh orang soleh sebaiknya jangan nyolati, terutama tokoh, sebaiknya tidak nyolati. Jadi nggak nyolati, sanggup wong sing GR tokoh, memang aturannya gitu, sebaiknya tokoh itu tidak nyolati, tokoh sentral tidak nyolati. Sing nyolati itu 1-2 orang Islam. Ngiling-ngilingan siapapun mati alal Islam harus mendapat fasilitas di solati. Piawai nyolati mayat muslim itu wajib. Nah, ada ulama sosial yang memberi alasan, lebih ekstrim lagi alasannya. Jika Zaid yang mati oplosan itu tidak disolati oleh komunitas muslim karena orang Islam menghindari kabeh, pasti ada tradisi baru dalam kematian orang fasik. Misalnya pas mati dikirim minggu kuburan, dinyanyakno lagu oplosan. Karena kita tidak menciptakan tradisi dalam mengubur orang fasik, pasti mereka akan menciptakan tradisinya sendiri. Mau digotong ambek whisky, mau di engko ngedusine ambek alkohol, mau ambek napa? Bertus. Napa apa to oplosan iki? Ora roh dene wong saleh. Dene mau jawab, men aja darani iso dene. Jadi kalau itu yang terjadi, orang soleh dihisab pangeran. Kalau baleni malih, ben sampean roh fikih. Enggak menjenengi ngaji fikih. Jika Zaid tadi orang Islam enggak melok nyolati, pasti mereka akan menciptakan tradisi baru. Ah saiki serono kiai sing teko, wis saiki ala kita. Kanca-kancane fasik teko nyanyi-nyanyi. Didusi ambek whisky, gua ambek whisky larang ra kuat, ngombe whisky ra kuat kok. Betul ya. Ya harus ngeroti ubar. Kan kita malah repot. Akhirnya kiai-kiai itu taslim. Kulo nate digugat niku. Kulo niku tangga desa kulo niku kawin, akad nikah. Niku awane jam 2 dangdutan. Jelas dangdutan wis ngoten niku lah serono ngoten niku. Jam 7 niku kalau ditimbali Gus mangke ngakatno anak kula. Tapi ngapunten Gus mangke jam 2 ge ono dangdutan. Sampai wani kode aku. Lah paling jenengan pun pireng semawon. Waduh. Iya tapi aku ora delok muter-muter mriko. Teko kula. Waline sapa? Niki. Seksine sapa niki? Ya iki sing teko sapa niki kandhane kon teko aku sing ngundang. Teko kabeh ta, aku sing ngundang. Teko. Ya teko. Gus nang nganti kita teko dianggap melegalkan maksiat muga-muga ana apa? Dangdutan. Kiai diundang acara dangdutan teko. Ya kula alasan saya sederhana. Jika kita tidak datang, maka akan dikawinkan dengan tradisi yang tidak tradisi kita. Bagaimana nanti kalau dinikahkan dengan wali yang salah, dengan sahid, saksi yang salah, dengan cara yang salah? Setidaknya kalau kita sudah tidak bisa menghilangkan dangdutan, kita masih bisa mempertahankan cara nikah yang disahkan secara fikih. Jika anaknya ini nanti menjadi anak yang baik karena dinikahkan oleh kiai dengan tradisi yang benar, pakai wali yang benar. Kalau kita tidak mau semua, terus mereka kiai ra belum nganggo caraku dhewe. Akhirnya taslim, oh ya Gus bagus sih gak apa-apa. Itu pikiran kiai, itu hebatnya Rasulullah. Tapi ojo kabeh, lagi-lagi sebaiknya ojo kabeh. Nak kabeh kok orang takut beda nang fase belum dolen piye nak mati kok padha-padha rame. Nah, ya kan repot. Lah iku Kanjeng Nabi pintere ngoten, dadi wonten tiyang nakal wonten mati. Wong bunuh diri mati napa tiyang diutang mati, Nabi mesti ngoten. Rawuh
Terus mundur ngendikan sahabat-sahabat, sallu ala sahibikum. Ya dong ya kancam salati, aku ora usah. Mundur. Sahabat dhisik ra koyo LSM. Gimana Nabi itu? Kok enggak jelas ya ora ono Nabi kok dikritisi ngono ora ono. Mulane ketika Imam Nawawi teng Syarah Muslim ketika ngomentari sallu ala sahibikum dengan Nabi sebaiknya kalau ada orang fasik mati, tokoh sentral di kampung situ ndak usah ikut nyolati sebagai bentuk sanksi. Tapi sebagian harus nyolati supaya guling-gilingan janazatul muslim memang berhak disolati. Nah kalau bukan sekedar disolati, biar kaifiyah pada jenazah ini langgeng, nggih mboten. Artinya masih wong fasik selama ini kaifiyahnya kan anut kita kan, nggih mboten. Dikafani, dipendem, disolati, diadani. Sekali orang soleh itu anti kabeh, suatu saat orang fasik akan menciptakan tradisinya sendiri. Selama ini masih bagus, orang nggak sholat pun kan matinya disolati. Kowe ora usah wong medhit. Kok enak nyolati wong fasik, itu pangeran urusane pangeran. Sementing kita menciptakan tradisi wong mati itu. Ya tradisinya seperti ini. Kalau kita tidak ngambil tradisi itu, mereka akan menciptakan tradisinya sendiri. Terus misalnya terus nyanyi-nyanyi piye gitu. Lah iku sirine kenapa banyak orang alim sing bersinggungan be wong fasik. Itu sebenarnya niat mempertahankan syariat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane sing hormat be wong alim. Wong alim kan kontroversi. Tapi kira roh hitung-hitungane. Itu ngaji be kula tak omong bolak-balik ben roh. Gak ngono yo repot. Jadi kita ini selalu menang. Kula bolak-balik nyontokno ngaji sore kok kula contohno. Nah iso kebenarane koyo mau nyembelih ayam pun. Nyembelih ayam udah di konsensus, nak marung kudu witik sing disembelih. Sampai Cina sing kafir wae, nak duwe warung kon nyembelih mudin mergo roh, nak ora sembelihan itu ditolak secara konsensus. Akhirnya wong ra salat lah iku yo witike disembelih. Paham ya? Paham sih kalau maksud. Lah ya wong ra salat kok wong ra ngergani pangeran, tapi nak untuk masalah witik disembelih. Mengene nak di warung disembelih, mergo nak gak disembelih ditolak secara konsensus. Jadi wong ra salat lah mbok tawani. Pak, iki pitik sembelihan iki ora ki milih endi? Milih sing ndi? Sembelih. Nah, kita ini masih mendingan menang satu skor kan? Ada tradisi Islam yang dibenarkan bahkan oleh orang fasik. Sekarang ada orang fasik mati asal Islam loh. Terus ditanya, ini nanti dipendem ala kiai salat, adzan dan iqamat apa ala wong fasik? Kok keluargane jawab sing fasik lah, keluargane fasik lah. Derek kiai mawon mesti. Kadang tapi kiai ini sing medhit. Mau dongani mergo fasik nyolati. Jane urusane pangeran, wis ndongane suwe-suwe. Mane iki kula cerita tapi aja kabeh. Dawuh Imam Nawawi ditauze wa Rasulullah piyambak ngajari separunan. Separuh sahabat dengan salat, separuh dijak napa? Guntur. Tapi Nabi milih yang enggak salat. Yaitu tadi terus kiasnya nanti tokoh sentral ini sebaiknya tidak. Ya orang sih takut. Ya, tapi jenengan kan tokoh sentral kok sholat. Lah aku ora tau GR tokoh sentral. Nah, berarti sing ra sholat mau sing do GR tokoh apa sentral. Akhirnya do melok. Mboten Gus kula ora tokoh melok. Kacau kan. Mergo sing ra oleh sing tokoh apa? Sentral. Jadi cara ning kene Mustofa ra sampe melok sholat. Mergo tokoh napa? Sentral. Jadi ra usah melok sholat. Aku tokoh ra usah. Dieling-eling ya, jadi wong kudu diperhitungan ya, kok eling kadzalika kuntum mingko mbok kowe eling disi-disi kok baleni malih ya, jadi nak misale nyuwun sewu nang fasik ngamekno anake kok kiai diundang teko mawon piye-piye dengan Anda datang berarti Anda mempertahankan nikah ala syariat Islam. Kalau kita menolak berarti mereka akan mentradisikan tradisinya sendiri dan ini kalau nanti mayoritas, karena mayoritas wong kan fasik. Kalau ini menciptakan tradisi dan orang fasik mayoritas, ini akan terjadi tradisi apa? Mayoritas. Nanti Anda membenarkan kesulitan. Mumpung saiki wong fasik lah masih pakai tradisinya kiai dalam hal kawin, dalam hal nyembelih napa he. Paham sih kalau maksud ini? Saya mulane ad-dinu aqlun wala dina liman la. Kudu wong diberi itu. Namanya Rasulullah itu diundang Abdul bin Ubay. Ternyata Rawi menjadikan simpatinya semua keluarga besar Abdul bin Ubay sampai ribuan orang menarik dari mental munafiknya mergo Rawi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saya uang dora niru Nabi. Wah niru kotok-kotokan. Kebenaran harus dipertahankan. Kebenaran harus jelas. Ya jelas ramai ilmu niku sing karuan niku. Wong kotok-kotok ora diperhitungan.
Kowe tau ngaji tarikh ta ora? Mungkin gak tegas piye. Kowe tegas salah iku. Ora parah. Ora ono to. Piye-piye kita nganut Nabi Muhammad. Ya Nabi Nuh niku mboten kita ikuti dalam konteks ini. Mergo Nabi Muhammad kena khitab anit tabi millata Ibrahim napa? Karena sampean tangklep mau foto-foto Nabi tidak bisa diikuti. Lah ada aturannya dalam syariat. Syariat Nabi Muhammad itu menasah syariat sebelumnya yang dinyatakan Nabi tidak boleh mengikuti. Banyak misalnya nyuwun sewu kados Nabi Yunus. Nabi Muhammad jelas dikandani pangeran fasbir li hukmi rabbika wala takun kasahibil hud. Mak kowe anut ning pangeran, sabar wala takun kasahibil hud. Aja geman kelakuanem kaya sahibil hud iku Nabi sinten? Yunus. Nabi kok mutung. Yo ono sing dikandani. Lah kiai saiki tukang mutung, Nabi sene sapa itu? Dewa sithik mutung. Iku anut Nabi sapa? Nabi Yunus. Jadi kesampean anut gendirane Nabi Yunus. Lane, harus kudu ngalami junta liwak barang. Nabi Yunus so metu lan aku e. Bablas kok yakin aku yakin. Mulane ngaji, kandhane ora ngandel, ngono tekos-tekos iki, tekos. Paham ya, dadi kula suwun pokoke alaikum bil jamaah wa man sadda finnar. Pokoknya adat mayoritas yang sudah baik itu harus kita dukung. Meskipun kita sangat-sangat kecewa, kula nggih kecewa. Mula nate bar ngakatno santri niku bar ngakatno keluargane niku masyaallah, sejan ngundang wis wae tontonan sing sangat-sangat serono. Aduh matene wong. Nah iki kalau bar ngakatno nggih mulai wis fair. Karena kalau tidak mulai kan nggak ada alasan tak takoki pangeran kok suwi nek mati tapi ya malah repot. Lah acarane cek akad nikah takoki makna pangeran ya mesti paham. Takoki kan demi mempertahankan kewajiban rupane akad secara syariat napa Islam. Lah nek isbar takoki ngono piye? Naruke ora mulai-mulai. Sing ngarep ora. Takoki pangeran ora mulai-mulai. Lali Gusti. Lali nak mulai mulai. Jadi sepuro lali. Paham ya, terus kula suwun nggih soe napa nggih iling-iling kula niku syukur banget teng Indonesia, syukur sam. Ngene wae. Wong wae sing Cina sing fasik wae nak nyembelih ayam ya disembelih. Wong sing ora salat lah nak mati kepengin nyun sewu ya disolati, sampean ora usah mangkel mbek jana iki wis ben urusane pangeran, tapi kita mempertahankan bahwa mayat itu diperlakukan seperti itu. Kalau semuanya tidak mau, nanti orang fasik akan menciptakan tradisinya sendiri. Dan orang fasik di dunia itu mayoritas, nanti tradisi ini pasti mayoritas. Enggak, fasik yang di mayoritas. Nek ngomong ngene kiai-kiai ra gelem anggere mati terus dipendhem mulai kesuwen. Lah nek ngono kabeh terus kowe piye lem dadani? Malah kangelan kan? Mana kalau fase kas sholat lah agar kau mati, semua yang boleh diikut. Terus orang atau sholat kau sholat itu kan, kira roh niatnya sholatku. Kadang kalau dengar ya Allah hukumnya dengan jelas bagi yang ras sholat guys, nah ini sing jelas pisan itu tak dengar nomor dua. Sementing aja bodoh ni kata skip bisri ni war, terus orang Cina senang deh ni, barang mati anaknya jo nyolati, padahal mati nawa kafir. Dia teko deh, besok santri ni sholat asar, sholat isya. Kita koi Cina ni deh. Ci, biasanya nak sholat mau mati orang ini, ini paket khusus itu. Jadi paket khusus. Parah gini di sini. Mulai. Tapi ya jadi bek toko sing apik nyolatin kafir ra oleh salat zuhur jadi. Kayak seni ya, jadi Raden Asnawi Kudus riyen mboten ngoten ana Cina muangkel medene gara-gara niku saya pernah buyut kula Raden Asnawi Kudus. Lalu dene ben ketok gobloke ketok ra marifate niku gawe sugatan wong akeh di depan umum disuguhi babi napa asu. Masih badhe marang di depan umum ditanya, diomongi, Pak Kiai tahu yang dimakan apa? Ya yang dimakan Pak Kiai itu daging babi. Tujuannya Cina mau mempermalukan Ben Kiai Asnawi itu isin di depan umum. Mungkin Asnawi Kiai alim. Alhamdulillah cik, cara nabuk bodoh ini rata orang rasanya daging babi. Ya tengok,
Dia matur nuwun cung, nak gak kebodhon ora tau mangan rasane daging babi. Enak cung yo halal bisa ora. Maksudnya enak cung yo halal cung yo ora roh gitu. Wah apa lah jenenge masane ape isin dhuwure. Mane kiai sing ngalim tewenang ae to. Yo kecewa-kecewaan rasane wisin terus munter ta apa coba. Ora astagfirullah blas niku. Masuk di alhamdulillah, bodone ora rasane mangan daging babi. Ya cung yo enak cung yo alhamdulillah teng halal jare. Ngrarno jare. Mulai. Iya ora diisin tenaga. Sekena iki alim wis repot. Mane kula niku mengenang Ki Alim niku nganti saniki niku Imam Nawawi, Syekh Nawawi Banten. Kula nate sinau khatam bola-balik terus. Pas kula badhe haji niku kula sinau. Ya kalau aslinya mbak ilmu ini rapati senang, jujur rapati senang. Dalam hal ini rapati senang. Tapi kalau ini cocok. Tapi bakal kalau lakon. Jadi Syekh Nawawi itu ngalami satu pertanyaan, kenapa sih kalau ulama itu ambek wong sugih kok sering moro ning wong sugih ning pejabat. Cek inane jenenge ulama. Sementara pejabat dan para penguasa jarang sowan nopo ulama. Yang tanya ini orang-orang khusyuk yang kurang ilmu. Maksudnya ulama kok gak idealis cara cangkem elek ngono. Jabe Syekh Nawawi enak. Kira kenapa ulama antri nang wong sugih? Mergo ulama roh gunane dhuwit. Engko terus ditasarupno sing apik. Lah kenapa? Tapi ki wong sugih kan gak gelem sowan ulama. Wong sugih ku bento ora roh gunane ilmu. Mulane jarang sowan ulama. Mana ulama nggo proposal ning kabupaten anggap bae ulama pinter. Paham nggih? Mergo roh gunane dhuwit. Lah bupatine jarang sowan ulama, bupati bento. Mergo ora roh intine ilmu. Aku ora cocok mbek ilmu iku. Tapi kula rada cocok mbek jawaban. Iku sejawabane Syekh Nawawi. Iya karepe, tapi kula rada cocok. Mulane misale Mustofa ngene kok seneng rondo ayu. Rondone ra gelem berarti Mustofa roh gunane wong ayu. Wong ayu nek goblok ora roh gunane kiai, paham. Wong dirabi kiai kok gak gelem kan berarti goblok ora roh gunane. Nah, kiai ini roh gunane iku. Pikirane apa didakwahi terus dadi wong apik. Nurono wong apik. Dipahami dari Syekh Nawawi ini riyen nate ditanglet tiyang. Kena napa to ulama ra diharga diri. Senengane kok sowan wong sugih sowan apa? Jabat. Go ulama roh gunane dhuwit. Tapi wong sugih ora sowan kiai mergo ora roh gunane. Ane kaya gedeng teman-teman wong proposal ngono wong pinter sing roh gunane. Roh gunane sing keliru kan tasarufe. Niku urusane masing-masing. Tapi kula ora cocok mbek. Tapi kula ya sebagai ulama kula sinau niku seneng. Jebule ana jawabane. Tapi kula ya cocok cara kon nglakoni mikir. Wong ane saniki wis mboten. Wah sering wonten dokter spesialis ngaji teng kula, ada pejabat ngaji kula nggih sowan teng Narukan. Kula diundang mboten kira. Ketika dokter itu sowan saya sampai 3 kali, padahal dokter spesialis 4 kali saya datang. Ditakoki, "Gus, yang kemarin tak undang enggak datang ini kok malah datang sendiri?" Ketika Anda datang ke saya berkali-kali berarti Anda dokter yang sopan karena Anda datang ke ulama. Karena sudah 4 kali, 5 kali Anda sopan, saya juga sopan. Tapi kalau Anda tidak pernah datang, mentang-mentang kaya ngundang saya akan tidak datang sampai kiamat karena Anda sombong. Nah, ini kalau biasa dolan ibu bupati, nah, pisan video dolan, mungkin suatu saat sering ya kalau kurang dolan. Nah, tapi nak kono atau gelem dolan kalau ya nak mikir. Jadi orang tuh harus punya izzah. Ya tapi kowe nak di keramat tetep wong suwana, nak ora wis ngalah wae. Ora wis ngalah wae. Lah ana keramate kan ora bakal sowan tenan ngono. Apalagi fungsi uang sudah jelas wis ngono wae. Jare Nawawi. Sampeyan ora percaya goleki ketika beliau menafsirkan itu. Amman huwa qanitun ana alaihi sajidau wa qaimay yahdharul akhirata wa yarju rahmata rabbi terus kul hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Itu di tafsir ayat itu beliau cerita kenapa para ulama kok ya'tuna abwabal muluk tapi al muluk la ya'tuna abwabal ulama. Kalian al ulama ya'lamuna mana fi al mal karena ulama tahu fungsinya harta tapi muluk tidak tahu fungsinya. Ya subjektif ya, jawaban itu ya sepihak tapi lumayan anggo obat-obat husnudzon nggo napa.
Tapi saya seneng proposal cuma turun enggak aku tak bela lumayan. Tapi kalau sakit bela teng mriki tok ngarepe pangeran mboten ngertos. Ini urusan masing-masing. Paham ya, terus kula suwun pokoke kita iku anut Nabi Muhammad nggih. Nah Nabi Nuh niku dalam hal ini syariat ini mansukhoh nggih. Syariat ini napa? Mansukhoh. Karena Nabi Muhammad jelas ketika Malakul Jibal mau menenggelamkan, mau menghancurkan kafir Quraisy, Nabi Muhammad ngendikan apa? Jangan. Nggih napa? Jangan. Asawah inni arju ayyukhrijawah min aslabihim may ya'budu wa la yusyriku bihi syai'an. Karena saya berharap dari rahim mereka, dari aslab mereka, dari dzurriyyah mereka, turunan mereka lahir orang-orang sing nyembah pengira. Ya alhamdulillah sampai sekarang nyatanya orang Mekah sekarang mau Islam kabeh, Madinah Islam kabeh. Padahal sebagian turunan itu saja, sebagian besarnya. Turunan yang kafir ngoten niku. Iya tapi mayoritasnya kan. Ya tapi alhamdulillah saya Islam kabeh. Jadi baru kayak kanjeng Nabi. Sani kados TPG, TPA laris-laris. Lah umpamane wong saleh tok ora beb. Wong ana sing anake mulai salam bapak iso jawab, kurang tahu salam. Ana sing bapake poso bari kesemper tak takoki kok kesemper ora tau poso Gus. Isin anakku poso baturi ora kulimpo. Allah karim wis macam-macam. Kadzabat adunil mursalin. Kadzabat gorono sapa adun sapa kaum Ad al-mursalin ing wong-wong sing diutus. Qala lakum akhum hudun ala tatar. Boyo takwa sira kabeh ini lakum rasulun amin samisdan manane fattaqu wa atiiu wa ma asalukum alaihi min ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin. Kaum Nabi Hud saiki dari Ahqaf nu Yaman ya terus sareane Nabi Hud setelah iki temu di Yaman. Riyen jenenge Ad. Ya, jenenge napa? Ad. Ketika dihancurkan jadi kota mati, terus wong darani Khadra maut. Ketika ditempati para sayyid, para sadat, para tiyang-tiyang alim kados Sayyid Ahmad bin Isa, pokoknya Sayyid alim-alim terus tafaul darani Yaman. Mulai zaman Rasulullah nggih pun darani Yaman, nggih tafaul pokoknya Yaman itu artinya tengen niku pokoknya bara bangsa apik. Terus semenjak itu nama Hadramaut dihilangkan. Mergo Hadramaut itu kenangannya kan horor, kota mati. Hadramaut itu kota apa? Mati. Saniki dikholi Nabi Hud itu saniki dikholi. Jadi kholi Nabi Hud niku wulan Sa'ban. Nggih wulan napa? Sa'ban itu cara Jawa ruwah. Ya ruwah niku gara-gara Nabi sinten Hud niku dikholi Sa'ban. Sa'ban basa Jawane ruwah. Wali Songo niku rata-rata turunan saking Yaman. Mulane nak kirim donga niku ruwah. Terus dikaitkan ruwah saka kata roh. Mergo dibarno oleh Nabi sinten? Mulane iki kudu bangga nak ruwahan, mergo mbam dipadakno Nabi. Ngono kok ora paham. Kabeh sepakat, ahli sejarah sepakat kenapa kok milih ruwah mergo oleh Nabi Hud niku Sa'ban basa Jawane ruwah. Lah terus wali-wali Songo wis pokoke nak kirim donga dibarengno napa? Ruwah, jenenge ruwahan, maksudnya terkait alam roh. Ini ngoten tok ceritane. Saya rasa berdebat, tuh tau ora? Ya cek dhewe ngono tuh. Lah mari sing dikirimi ora tanda tangan bukti menerima. Ora ono bare nek debatmu. Terus sing dikirimi terus telah menerima tanda tangan kantor pose jelas kan. Atau misalnya dikirimi ke SMS terus ono jawaban balik modho ora roe. Modho ora roe somben contoh anak yang mati. Tapi nak donga ini musmale. Jangan kira khilaf ini itu masuk di doa Anda. Saya pastikan enggak. Jadi Wahabi itu hanya menentang tradisi tertentu dengan makna tertentu. Misalnya disebut 7 dino, 40 dino. Tapi kalau tradisi mayit itu dapat doanya orang hidup itu disepakati semua ulama di seluruh dunia. Tak ulang lagi. Kalau mayit menerima doanya orang hidup itu disepakati ulama seluruh dunia. Karena itu binasil hadis. Ini awaladin solihin ya itulah. Cuma kalau kaifiyah dengan cara tertentu itu kita beda, mereka beda. Itulah na'amaluna walakum amal. Kan anak-anak sekarang itu tidak tahu, dikira khilafnya itu sampai menyentuh donga tok ta ora iku geblek ora ono khilaf ngono iku. Kabeh sepakat nak donga iku penting. Mergo binasil hadis dan orang Wahabi itu paling tunduk kalau sama napa? Hadis, wong hadis jelas awaladin sholihin. Ya itulah. Cuma kaifiahnya kita bisa beda. Nah kaifiyah benten-benten nek Kang.
Mengkulo nanti diundang tiang ngajar terus kulo nanti diundang wong sugih tapi ra kiai. Gus mengke rawuh dengan kulo. Acara apa? Selamatan Gus. Ya rada cangkeme elek. Lah kenapa ada selamatan? Ora kiai lho Gus. Kiai ora tak arani khol. Lah wong biasa muni khol diguyu wong selamatan. Oh cangkemmu. Selamatan. Muga kula kiai Gus tak arani khol. Muni khol diguyu wong akeh. Selamatan. Wis sauni-uni mu. Parah. Tapi kalau seneng cangkem-cangkem melek, ben wong ku napa nggih mari cerdas to mari cerdas. Jadi tak baleni malih. Ndak ada khilafnya ulama tentang doa. Nak kaifiyah iya. Tapi doa ndak binasul Quran. Nabi Ibrahim itu ngano Rabbi firli wali walidayya wali man dakhala baitiya mu'mina walil mu'minina wal mu'minat. Nabi Nuh, Nabi Ibrahim kabeh ndongakno wong mati. Lho nggih to masih tiyang sedanten masuk teng Mekah Arab Saudi ndongakno wong mati iki biasa. Sampeyan delok teng Quran Arab Saudi iki ndongakno wali jamil muslimin al muslimat al ahya'i minhum wal amwat itu artinya apa nek ora wong mati? Memang sama apa artinya wal amwat? Mulane ana debat, doa itu sampai mayit ndak sing debat masih sing padha ora kok iku piye karepe debat itu. Lah anak kaifiyah iku iso khilaf. Kaifiyah. Paham ya? Lan kula nate maca, kula nate crita ke Sayyid Zaini Dahlan niku sing aran gurune sing aran I'anatul Thalibin. Ya Sayyid Zaini Dahlan niku gurune sing aran I'anatul Thalibin. I'anatul Thalibin Sarifatul Mu'min dikarang Sayyid Abi Bakar Sato. Sayyid Abi Bakar Sato niku alim-alime tiyang Mekah riyen tahun 1000 kali atusan niku lah mun 1000 pinten. Sayyid Abi Bakar Sato niki sing roh tau njenengan sing ngarang kitab napa I'anatul Talibin fi khalli al-fati fathil mu'min. Sayyid Abi Bakar Sato ini di guru alim alamah jenenge Sayyid Zaini Dahlan. Sing aran Mutamimah, sing aran sarai napa? Jurumi. Dan niku cerita aku iku percaya dungane mayit ya wis iman, tapi percaya aku jog mukasyafah. Ini ku dekne ngipi mayit teng kuburan niku nak ana kiriman donga umum rebutan. Kecuali wong sitok. Kan mesti ana donga umum ke Mekah, ke Madinah. Jangan kira Mekah Madinah ada dongakan kita, dongan Allah ya ibnu mau napa? Walhamdulillah. Nah, kiai mriki tahlilan kan malah jas meneh. Aina makanan masyarikil ardi wa magharibiha barriha bahriha. Wa nak donga cek wetan cek kulon cek mati ning darat cek ning laut kabeh didongakno. Cara ora bahasa Arab udara tambah udara. Kan mikir opo bahasa Arab itu. Dadak mikir barang dadi wis pokoke. Apa? Min masyarikil ardi ila magharibiha wa magharibiha mriki. Ila apa, Pak? Ilah. Anteng daerah mereka wa magharibiha. Mriki ilah. Min masyarikil ardi ila wa kan kena matur ilah ya ila wa orang sing wa ilah kada di konsensusnya ilah ta wa padha wa wae lah cara mestine cara teori bener wae tapi ora rono min masyarikil ardi ila magharibiha barriha bahariya aina makanu wis kok ning ndi wae sajane ana neh sekarang ora mati teng tapi kan akhirnya ceblok nang bumi padha wae. Lah bumi kemungkinan ning laut, tetep wae mau laut tapi lha iku rebutan. Niki cerita ben sampean sayang mbek keluar. Ora rebutan kecuali wong sitok. Wong sitok iku ora tau rebutan. Ditakoki mbek Sayyid Zaini. Lho, Pak, kok mboten nderek rebutan? Mboten kula niku untuk kiriman permanen nggih anak kula. Anak kula niku bakul sayur. Jenenge niki teng pasar niki niku anggere badhe kerja macakno Yasin kula. Ketika saya Zaini Dahlan, saya Zaini cerita seorang ulama. Diparani itu tenan bahwa nama orang itu memang ada. Anak itu memang ada betul masih hidup. Berarti ngipine itu gak ngipi kok setan. Orang itu ada betul. Anaknya misalnya jenenge Rugen ana tenan, Cak Kriting ana tenan pojok pasar apa. Yes, ana tenan jenenge. Ya bakul iku tenan. Bakul sayur tenan. Ya sudah begitu ditakoki, apa kowe jenenge Rugen nggih. Nak bar kerja macam Yasin nggih. Jadi cerita yang di mayat tadi yang di mimpi itu benar semua. Suatu saat yang beberapa tahun ulama tadi mimpi, cah iku melok rebutan. Wong sepuh wong melok rebutan. Ditakoki. Mbah, lha sakniki kok rebutan riyen mboten. Niku, Dek sing ngirimi kula pun mboten enten pun mati.
Ditakoki nek orang pasar nek takoki, "Tiang niku kudu timun mati itu." Nah terus ngene iki sapa ora roh, aku ora tau takok. Nah intinya doa ke mayit itu sampai itu dengan ijma'nya ulama. Plus ada pembuktian mukasyafah ulama tertentu. Lah yang khilaf itu kaifiyah. Lah saiki wong do bento, debat itu perkara dumodok ta ora iku ora tau diperdebatkan ulama mulai dulu sampai sekarang. Antar ulama itu tidak ada yang apa? Debat. Sampeyan delok. Ayo wong Wahabi aku sering maca kitab karane Wahabi. Nak nyebut gurune ya rahimahullah. Lah artine apa jajal? Gak manani ayo. Muga-muga diwelasi. Sing didongakno mati ta urip. Jadi sapa? Senengane kok debat ana wong sing ora ahli ilmu. Ayo saiki karangane Wahabi kabeh nak nyebut gurune apa? Rahimahullah atau ghafarallahu lah. Niku donga ta misoi. Lah soal kaifiyah kita bisa tidak. Mereka anti dengan cara kita. Kita pun anti dengan cara mereka. Lah sing ra di kegiatan keantian iku dadi debat terbuka. Wis ngono ae gampang. Nah, sing di kegiatan mulang kados kula yo males debat. Kula sering tamoni lho. Gus, bekal. Lah apa debat iki? Aku mau ilmu debat-debatan. Paham ya, jadi nak ndongakno wong mati iku jelas ya Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Kabeh wong apik ndonga walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Ampuni kita dan saudara kita yang telah mendahului kita. Jadi nak ndonga kabeh mujma' alaih. Mulane bapakmu rebutan ta ora ya ora roh. Potongane ya rebutan. Engko amen golek dhuwit ora tau mbok kirim itu. Aku yakin bapakmu rebutan. Iku nak masari ki lajeng jumlah jutaan paling bapakmu untuk warning sitok. Wah, jelas iku paling untuk tempe sitok lah. Lha dungo nang masari ki arti ila mau bariha bakhliha. Biasane sing ndonga iku wong 100, sing dikirimi wong 1 juta. 100 dibagi 1 juta min piron. Jadi bagiannya kan sedikit banget. Lah tapi nak anak ngirimi wong tua kan spesial. Mergo ora melok napa? Umum, gak melok napa? Mane kula suwun nggih pokoke kowe kudu iman iku piye dawuhe Nabi. Nak donga iku mesti tok awaladin sholihin sing yatu. Jadi nak donga niku mboten nate dikhilafkan. Lah wong saiki ngiranya orang menentang 7 dino 40 dino itu juga menentang sampai doanya apaan? Ya, itu salah kaprah. Kalau doa itu mujma'. Alasan mujma' doa sama sedekah sama haji. Kalau biasa maca kitab kata, nggih, sedekah, haji, doa. Sebab itu ulama ijma' wong nek wis mati iku sah di haji amanat. Mergo niku langsung dawuh Nabi. An-namra'atan min khos'am, ada perempuan dari khos'am wong ayu banget. Takok. Niku maksud jeneng ayune bareng. Nabi ku rilak. Nabi ini pas teng haji niku goncekno Fadl bin Abbas ganteng, adike Abdul bin Abbas ganteng. Ponakane Nabi kan berarti Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib. Fadl bin Abbas bin Abdul. Nabi ki seneng goncekno cah cilik, cek ganteng kowe. Bocah Khos'am niku kemudian ayu amen delok Fadl. Fadl delok cah wedok Khos'am. Dadi takok tapi mbek delok-delokan. Tapi gayane takok Nabi tenan. Masyhur. Takok. Enggak, artinya saya ngaji begini ben sampean roh bahwa dalam kehidupan Nabi itu ada basariyah. Bukan segalanya steril gitu. Ya Rasulullah, ibu saya itu meninggal sehingga ada ikut haji saya sekarang. Tapi saya tahu betul andai kan dia masih hidup pasti ikut haji sekarang bersama saya. Apa saya perlu menghajikan dia? Terus Nabi sedurunge jawab, sirai Fadl itu di paling nofak. Dol, joblengan jono coba pokoknya Fadl itu di kok Fadl ora urusan pertanyaane wae. Dene di urusan dhewe, Pak. Kabeh sampean roh kehidupan Nabi itu ya biasa, maksudnya terus steril, ditertibkan. Lanang wedok, fatir, ya ora. Ya biasa wae, ben sampean roh basariah. Ya biasa do takok. Sampeyan saiki do takok wong haji-haji. Sholat yang lanang wedok kumpul malah di masjid tuh. Sujud haram. Marep kula ni sujud wong wedok pikire wedok. Sampai jamaah sing khusuk nangis Gus kula nembe niki salat pikire wong wedok sampe urip pas teng Mekah.
urip-urip ning omah salat nganggo satir malah pas ning Mekah. Cicit. Ya Rasulullah, ibu saya itu udah ikut haji sekarang karena meninggal. Andai kan masih hidup pasti haji. Apa saya perlu menghajikan dia? Terus Nabi jawab, kalau ibu kamu punya hutang, apa kamu menyauri membayar? Iya. Fadinullah ahaqqu bil qada. Kalau gitu utang be Allah ya wajib disaur. Mulane kabeh ulama berpendapat haji itu minangka utange tiyang sing zaman hidup sempat mampu. Saya ulang lagi, haji itu menjadi kewajiban orang yang zaman hidup sempat mampu, itu wajib. Nah tapi pertanyaan ulama, saiki misalnya Bapak Ruhin zaman urip itu melarat, terus diterusna anak melarat, foto sugih kan maksudnya misalnya. Iku apa wajib? Niabah zaman Bapak era wajib, mergo sampai mati melarat. Iku ulama khilaf, ono sing darani wajib, mergo saiki Ruhin mampu, ono sing darani ora. Lah tapi cah saiki do kurang ajar, santri-santri saiki kurang ajar. Angger mboke tuwa iku do ora dijak kaji. Mergo ben ati wis engko 10 juta. Urip 40 ya kurang ajar meneh malah. Jadi nek wong wis tuwa iku ora dijak kaji. Perkara nek mati kan mau kaji amanat piro? Pinten? 7,5. Ya Allah 7,5 anak urip. 40 kan? Ya oh, sing kurang ajar. Wis tuwa iku sampean kajine amanat. Lha piye saiki kena nganggo penderek. Oh, cukup larang. Parah saiki. Sajane teng fikih niku mbok teng Jawa dereng mlampah. Sajane wonten haji makdum. Haji makdum ngaten nggih. Tiange jek urip tapi sudah lemah. Lemah dan permanen. Itu sebetulnya zaman hidup sudah boleh digantikan. Tapi teng Jawa dereng mlampah. Sing mlampah niku amanat wae senengane. Jadi haji ini adanya sakit makdum. Makdum itu orang yang sakit permanen, dia masih hidup, terus diwakilkan. Nah, cara kula seneng ngoten, piye-piye wong sing wong iku seneng ngoten kan urip. Ya terus nanti enggak apa-apa kalau mau dipanggil Pak Haji enggak apa-apa setelah apa? Digantikan, setelah diwakili. Tapi teng Indonesia mboten mlampah nggih. Sing mlampah niku mati nggih. Nak mati jalan, napa wonten sing mriki? Misale tiyang stroke, napa tiyang dadi eling-eling donga, sedekah, haji. Itu sampai mati. Terus kalau kewajiban utang, tapi kalau utang kan gak urusan sampai ora, itu malah kok mayit ngirimi sing urip nak niku malah mayite sing kasus. Lah nak utang gak sing kasus mayit to, misale Ruhin mati ninggal utang, berarti Ruhin ngirim ning anake masalah kan. Nah itu rasa urip kirim wong mati, tapi nah itu sing mati. Lah ya ninggal utang berarti mayit ngirimi masalah. Sing urip Pak, mulane ana sing protes aku. Gus jarene utang mayit yo disiksa. Lah tapi ora urusan wong urip ngirimi wong mati, nek utang yo sing mati malah ngirimi sing urip. Paham ya? Jadi wau sing mboten khilaf doa, haji, sedekah. Mulane ngendikane Imam Nawawi teng Syarah Muslim walaisa fis sadaqati khilafun. Kalau sedekah itu enggak ada napa khilaf. Mulane kata riyen sahabat sapa sedekah tengene kancane bapak ngendikane Nabi kan api-apike kaapian iku kowe nyambung kancane bapak. Terus disedekahi. Mulane Rasulullah niku anggere ana sing terkait Sayyidah Khadijah disedekahi. Jarene mengenang Sayyidah sinten Khadijah. Tidak sedekah anil mayit itu angsal. Ya jelas ya idza mata ibnu adam in qata amalu ila min salasin sedekatin jariyah. Terus napa awil min yuntafa'u bi awaladin sholihin ya tuh. Jadi paham ya terus sampean ora usah terjebak khilaf-khilaf. Nah, kaifiyah nggih, kaifiyah itu macam-macam. Sing seneng pitung dina ya golek dalil nganti entek ngamek, sing gedhe nganti mandak-mandakno tradisi Buddha Hindu masuk. Sing seneng ya nganti golek hadis maudhu. Sing gede wong Islam mau dipadano Hindu mbek Buddha, padha dene. Sing kan berlebihan to nggih. Sing sitok berlebihan nanti golek hadis padahal ra ono, digolek-golekno. Sing gede madakno wong Islam padano apa? Hindu padha nemene lha iya. Mbok ya biasa ae. Tinggal ngaji jalanan akbar. Apa debat. Cerita Nabi Nuh, Nabi. Atabnuna ana to bangun sira kabeh bikuriin. Eleng-eleng ya, terus Nabi Hud niku tiyang Yaman, riyen namanya Khadra mau. Lah iku dikholi Sakban bahasane niku
Ruwah. Terus wong Jawa nganggo adat apa? Ruwah. Mergo Islam Indonesia saking pundi? Yaman. Jadi Islam Indonesia boten kaya Arab Saudi saking pundi? Yaman. Nek sing Aceh saking Gujarat, saking India, nek sing teng Jawa nu saking pundi? Yaman. Di rata-rata niku turunane Abdurrahman Basaiban Yaman. Terus di rata-rata turunan Yaman. Sira usah takok kok ya mikir di pojok wis pokoke ngono. Atabunana to bangun sira kabeh dikuliriin ing saben-saben panggonan sing dhuwur. Makane nek panggonan murtafiin kang dhuwur. Kowe gawe ayatan ing simbol utawa gendera, pokoke simbol. Binaan tegese bangunan sing dhuwur alaman khali dadi napa simbol utawa dadi alamat menara lil marati gedhe sing liwat. Pokoke ayatan temen iki menara. Dadi wong Yaman ku mlete-mlete nak gawe omah dhuwur-dhuwur terus ana genderane. Ben go simbol kasta sosiale nak dhuwur. Lil marati kedhe sing liwat. Terus bareng ngono tak batuna kaling lecehno sira kabeh. Dadi bangunane dhuwur, tujuane go nyumit-nyumit tak wong sing liwat. Kere liwat gak kurang ajar. Kere liwat dadi kurang ajar tenan. Si wong sugih dhisik ku nak gak ngenyek wong cilik gak lega. Mulane jeng ben wong larat-larat Gus warga dikai pintu kon ngenyek wong sing neraka. Tapi gak usah ceblok, Pak. Sekali ceblok masalah. Jadi ngeten lho nggih. Tradisine wong mulai dhisik nek gak ngenyek gak lega. Dadi wong Yaman ku wong Hadramaut ndamel omah dhuwur. Kok orang-orang yang kastanya rendah itu didoni dinyek kon dhuwur. Zaman Nabi juga sama seperti itu. Mulane disebut wa idza marru bihim yataqamasun. Wa idza qalabu ila alihim qalabu fakihin. Digo nyanyi. Mulane Allah niku dereng marem nglebokno wong mukmin teng swarga sedurunge wong mukmin iki dimlakok-mlakokno ning neraka. Duka dakok alif duka napa kok aja kecemplung wis syaraté nggih. Lah niku perkarane diken ngenyek tiang-tiang sing nate ngenyek. Mulane fal yaumal ladzina amanu minal kufari yathakun alal araiki yang dulu. Terus hal suwibal kufaru makanu yafal. Dadi jeng tiang-tiang mukmin sing di swarga dikek kursi didapok teras swarga. Dikai terowongan khusus sing ngerti wong kafir sing nate ngenyek. Terus sing ngenyek iki yo dengar. Lah akhire terus nyanyian mau. Dadi intine Allah maklumi dendam ngono. Mlebu swarga wae kok dikai apa? Dendam wis ngono wae kok angel temen ngarteno. Mergo wong ora dendam ora lega tenan. Berarti dendam yo oleh, tapi kok ning akhirat ae itu saiki. Mulane disebut fal yaumal ladzina amanu napa? Minal kufari napa? Yathakun. Saiki wong-wong iman ning dhuwur kursi permadani yathakun melecehkan wong kafir. Mergo zaman ning donya wa idza marru bihim yataqamasu. Nah wong kafir liwat mesti ngenyek wong Islam. Wa idza qalabu ila ahlimun qalabu fakihin. Wa idza ra'awhum qalu inna haula'i napa? Nah tiang Yaman ki sami. Ata benu nabiku liriin ayatan tak basun. Kowe ngenyek biman kelan wong yamru kang liwatan sapa man bikum lan sira kabeh. Wa tasquruna nang nglecehno sira kabeh minhum saking man yamru. Dadi ana wong liwat dinyek. He kere liwat, elek liwat. Gak kurang ajar terus. Lah orang-orang kere iki nek sampean bu swarga dikeki hak ngenyek. Lah saiki kadang masalah, kadang sing kere wae ora mlebu napa swarga. Iku masalah ora iso nyenyekan kowe. Mulane wong melarat kudu mlebu swarga, dadi dendame terpenuhi sampean ora repot iki. Yen mlebu swarga kowe ben iso napa? Nyenyek. Kudu lega gak ngono wis repot iki. Jebule padha mlebu neraka. Wah, repot. Repot. Ini wal jumlah itu jumlah halun hal min domiri tabnuna sangi domiri lafat tabnuna. Kanjen nyanyi anu penting ya. Terus kalau nate maca teng kene Quran niku tiyang saleh niku dikai pintu khusus goleki kancane mitra dagang zaman ning donya. Jadi dia punya teman dagang akrab secara muamalah duniawi bagus, ini muslim ini non muslim. Setiap kali habis dagang itu sering berdebat, agama kamu yang benar apa agama saya yang benar. Walhasil ketika dia mati, yang soleh tadi mati, si non muslim juga mati. Itu nanti yang orang mukmin soleh tadi tetap diberi hak melihat ini. Ya diberi hak ngumpat-ngumpat. Mulane disebut qala qa'itum minhum inni kanali qarin yaqulu innaka laminal musaddiqina idza mitna wa kunna turaba wa idza inna lamadinun qala hal antum muttaliun terus faqala afara'ahu fi sawa'il jahim qala tawu in kita la turdin walau la ni'matu rabbi la kuntu minal mukhdirin. Terus jare wong Islam afa ma nahnu bi mayyitin illa mautatun al ula wa ma nahnu bi mu'adzabin
Jadi ketika dikai terowongan itu koncone sing muslim zaman mitra ning donya mau ngomong mek sing kafir, "Hei kancaku, celek. Kowe dhisik meh wing ngrayu aku dadi kafir. Meh wae ingkit talaturdin, hampir saja Anda menjadikan saya kafir. Walau la ni'matu rabbi lakuntu minal mukhdarin. Andai kan tidak ada nikmat Allah, aku yang mlebu neraka kaya kowe. Iki lho jarimu aku nak mati. Terus dadi lemah ra ono hisab. Saiki delok, kowe nyatane dihisab mlebu neraka, aku mlebu swarga." Terus wong mukmin mulai bangga. Delok matiku mau pisan tok ge mau. Saiki aku ning swarga. Mau dadi wong nek ora ngumpat ora lega. Lah keliru ning saiki ngumpat ku ning donya. Lah iku keliru, ngumpat ku sok mbek. Mulane kowe saiki misale ra presiden ora menteri apa gak apa-apa. Kowe sok ben ngumpat, saiki raja aku ning swarga. Jebule padha gak ning swarga. Perkarane kowe kudu masalah kan. Kere kok berlanjut. Kere ku berakhir sausé mati ning akhirat pun benten kelas yang jadi wong ngumpat iki iha. Nak kula ketok milih mboten, water kecemplung kula ada terus kula niki seminta takok, "Ha, ngumpat gak?" Boten Gusti teng mriki mawon. Karena logikanya ngumpat kan ditubir surga kan. Di ujung neraka. Yo mlakune keseret sithik wis. Semangat maki-maki kepleset malah repot. Alarsi go cara kula seneng pun Gusti pun. Di sana wakile juga maksudnya mau deh, sing ono sing makili mau. Yen wong kafir kurang ajar tenan. Wong kafir sombong nganti nduk neraka. Tidak ceritani iki. Niki sing binas Al-Qur'an. Nyimpen Abu Jahal Abu Lahab pas mlebu neraka iku cek takok ngene. Gak kurang ajar. Aku ora roh Bilal, ora roh Ammar, ora roh Suhaib. Makne ning ndi yo. Dadi saking kurang ajar neraka iku cek kok wong ngono-ngono iku kudune luwih neraka timbang aku. Attakhadnahum sikhriyan amzaqat anhumul absar. Dadi dene sing golek. Mereka itu nang neraka ta ora? Terus diomongi mek kanca-kancane. Ora Bilal kabeh ning swarga. Ora aku ora roh perkarane ora delok, asline padha ning kene gak kurang ajar tapi. Dadi pancen Allah akhire duka. Allah duka terus Bilal terus ditekakno nganggo lift ora roh. Aku kok teknise iku urusane pangeran ndak. Mulane Bilal itu cara ora ya kayak Bilal lah, yang jelas itu kan gak mungkin contohnya Rogen, boy Bilal lah misalnya. Akhirnya Bilal ditekan oleh pangeran lewat fasilitas khusus. Ya mau ngaku keren, bawa fasilitas keren saya keblok ya, pokoknya fasilitas khusus. Gue buktekno nak dekne bener-bener nih swarga. Akhirnya Bilal dia ngumpat-ngumpat mau fal yaumal ladzina amanu minal kufari yadhakun alal araiki yang zur aro itu kan sofa, kan gak mungkin nak sofa biasa iso digonen rokok, kobong pisan kan. Jadi pokoknya anggap tadi macam diberi ha. Mergo wong kafir kurang ajar kok iso pun rokok aja. Attakhadnahum sikhriyan amzagat anhumul absar. Inna dzalika la haqqun takhasumu ahlin wong kafir sombong. Termasuk kesombongannya wong kafir meneh, cuma ini barokah, sombong yang barokah. Wong fasik Islam lak sampeyan mlebu neraka. Kau balen malih wong fasik Islam lak sampeyan mlebu neraka. Pas ceblok-blok iki jejer wong kafir. Ya dinya. Maafna angkum imanukum. Gunane apa kowe mukmin ternyata sama-sama di neraka. Lha terus apa tersinggung? Ora iso, wong mukmin beda mbek wong kafir. Terus wong mukmin diangkat pangeran mlebu swarga. Lha iku terus dadi asbabun nuzul rubama yawaddul ladzina kafaru law kanu muslimin. Ada saat di mana orang kafir itu getun kok ora dadi Islam. Perkarane wong Islam akhirnya ditarik gara-gara diprovokasi diang nopo? Kafir. Mane kula nyuwun jenengan mlebu neraka jejer wong kafir. Nak nganti ora ana sing ngumpat-ngumpat niku ora ana sing tersinggung. Kok apa paling tersinggung nak wong mukmin diumpat wong kafir. Ada roke ceplok jejer Mustofa wah repot. Sekarang ini ora ana sing ngumpat. Nek ana sing ngumpat iku terus Allah tersinggung. Gak iso wong mukmin tetep beda kok ngopo? Kafir itu disebut wa izzati wa jalali la ja'altu man akhlasa li bisyahadati kamang kadzdzaba bi adkhiluhumul jannata bi rahmati. Demi keagunganku ora bakal wong mukmin tak padakno wong kafir. Terus pas diangkat pangeran terus Allah dawuh napa rubama yawaddul ladzina kafaru law kanu muslimin. Di saat itu wong kafir pun berharap dadi wong napa muslim. Semulane sampean muslim wae sampean niku ampun rokok suwe-suwe soal wong kafir ngumpat.
Sebelum wong kafir itu malah jagungan mbek kowe. Wah. Kadang ngenyek lah, orang ngenyek piye. Nanti ngenyek. Agak-agak ngenyek yakin tak jamin ngenyek wis dinas pengiran. Engko mesti ngenyek. Cuma cepet ta ora. Kok cepet kok nang nyemek nang wis. Dadi nek ngenyek apa tersinggung. Ya mulane iman itu penting ya, iman guys, iman guys, barokah iman ora ana wong iman abadi teng napa neraka. Tabasu nabi ma yamurru bikum wa tasquruna wal jumlatu halun min dzat wa takhiduna ngalap sira kabeh. Masoni aing pira-pira napa lho. Dalan air lil mak utibani pira-pira terowongan lil mak tahtal ardi ana ngisore bumi. Kowe iku nyiapno iku mola alakum menawa sira kabeh ka anakum takhluduna langgeng sira kabeh. Kowe kabeh persiapno nyangka nak uripku selawase-lawas. Via ing dalam bumi la tamutuna ora mati sira kabeh. Wa idza batastum nalikane jotosi sira kabeh bidurbin kan mukul auqaten tomateni batastum mongko jotos sira kabeh jabarina kali sombong kabeh min ghairi rafaten kan tanpa sifat kasih sayang. Dadi senengane ngenyek wong cilik ngidoni bariku budak-budake dijotosi digo bal-balan wis kunane kuno wong sombong tradisine nyepelekno wong cilik. Senengane jotosi wong. Mulane aja jogeman jotosi wong keseringan kowe nek iso aja lho. Wis sombong ngene. Wa idza batastum napa jabari. Fataku mongko wedi sira kabeh wa ngowo fidzalika ing dalem mengkon-mengkon perilaku kabeh fidzal amal wa atiu lan to atau sira kabeh ning ingsun. Sima ing dalam perkara amartu kang perintah ingsun kum sira kabeh bilan wa. Watakulan wedi sira kabeh alladzi ing dat amat kang paring sapa ladi kum sira kabeh an amat sing paring sapa Allah alaikum ing atas sira kabeh bima kelan perkara. Tak lamuna kang wis ngerti sira kabeh. Rupane amat kum paring sapa kum sira kabeh bi anamen kelan pira-pira kewan raja kaya. Wa banina lan kowe diparingi pira-pira anak wa jannatin pira-pira perkebunan basati nanti pira-pira perkebunan. Wa uminan pira-pira mata air anharin iki pira-pira sungai. Inni akhafu alaikum. Kan arah takwa iku inni. Saat temen ingsun akhafu patir ingsun alaikum ngatasi sira kabeh ada bayaumin ing siksane dina adimin kang agung kang dahsyat fid dunya wal akhirah. Ing dalem dunya lan akhiratin aswa itu muni lamun maksiati sira kabeh ingsun. Kalau padha jawab sapa kaum nabi Ad. Wong Ad mung jawab utawa jawab sapa Ad. Kaum nabi sinten Hud ngandani barang sawa udah padha uga ale nek ngatasi kita mustawin tegese padha indana apa awata ento ngandani sira amen kandhani padha kandhane ora padha wae kowe ngomong apa wae jadi kandhani ora jadi kowe ngomong apa wae ora penting kabeh omonganmu mustawin ku padha indana lha mulane Nabi Hud ngeten iki sampeyan nek ning swarga kudu mlaku-mlaku mboten ngoten gak lega dene wong nang dikandhani suwe-suwe nang sawaun alena awata alam takum. Jadi Nabi Hud sampeyan ning swarga kudu dikeki ikrin khusus kudu ngomong, bener di kowe aku kudu. Gak ngono ora lega ning swarga. Paham nggih? Ya sampeyan tau dinyak wong ora? Nek dinyak nggih sampeyan cocokan kudu wales teng swarga. Aja malah ketemu sing nyek padha-padha neraka. Wah, repot to. Sawanu padha uga alena ing ngatasi kita mustawan tegese padha indana ana sanding kita apa awata ento ngandani kita ngandani panjenengan amlam takun ora ana sira menal waidina iku setengah sange sing ancik mbok kandhani ora padha wae aslan babar pisan elanar awi tegese ora bakal mendo kita liwadi kamuk krana nasihat sira in hadza illa